Assalamualaikum. Susunnya telas ya. Susunnya telas boleh mau injing. Di mana? Kopi. Alhamdulillah, ya kopi. Oh. Ngerti ya Bu Ela, Bapak ini. Kita. Allah. Mimi ah, boleh Mimi. Mimi. Mimi ya. Oke, Bapak sih ya. Bismillahirrahmanirrahim. Mimi ah, ini. Mimi. Mimi. Mbak ya. Eh, ayo Pak. Duduk. Duduk sini. Duduk ini. Duduk. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Mimi. Enggak Mimi. Oh, duduk. Oh, cuk ono ta ya wis buku. Bismillahirrahmanirrahim. Nak. Assalamualaikum. Salam. Loh, ikal ikal Mas. Ikal Mas ta. Assalamualaikum. Ikal, ikal ya Allah. Ikal Mas ta. Nah, ikal Mas apa? Pas sekolah. Salim dulu. Salim nama Salim, Mak. Salim, Mak. Yo Salim. Oh, nggih Salim lho iki pun. Ayo, tole Salim. Duduk mas, sini mas, ke sini mas. Mimi ah mas. Pak, aku boleh surat. Surat apa le? Oke, mas ada surat le? Pelajaran apa li? PN uang. Bahas bab apa mah? Tentang bahasa masal. Bahasa masal. Penak emang pelajaran nih? Penak. Seneng bang bahas PN uang seneng ya? Seneng. Ben sama Ben cita-cita nih apa li? Kepingin jadi banser kayak bapak. Duh, apa kok kepingin jadi banser kayak bapak? Jadi nih Pak Guru. Banser nih soang joko kiai mbek ulama. Tapi tadi banser kanok bayarane lho, Le. Gak apa-apa, Pak.
jarane guruku dari pancer iso dadi menteri koyo Gusti aku. Masya Allah. Iya nak, wis tak dungakno ya. Tak dungakno temenan. Wis muga-muga cita-citane sampean kembang iso terkabulno. Dikabulno mbek pangeran ya nak ya. Ma, amin. Wis tak dadi menteri koyo Gusti aku ya. Lupa suaraku bolong. Boleh. Kualahi ya. Ya wis gak apa-apa nak. Kapan-kapan lek wae wis duwe dhuwit tak tumasno ya. Gak usah wis, Pak. Iki sepadone sik kena digawe. Duwe gawe tumas susunya adik ae. Ya wis le peana ngemburi salin dhisik. Loh, le. Asih le, korona pisan le, cari kis. Iki bukune le. Surat apa sih Pak Ibu Mang? Walaupun surat itu Ibu E boleh membayar setahun. Ya apa ini Ibu E? Ayo salah wis KTP sudah. Gak usah dipikir Pak, iku ono adalane. Ya apa lek dodol ali-ali iki sing gemahar biyen. Bocor Dek. Iku aku tuku ali-ali buruanku macul 3 bulan iku. Ada di situ, ucok tau yang mana-emang gak apa-apa pak, alih-alih ini didolai kayak kebutuhannya boleh gak apa-apa aku ikhlas menana oke. Nah, kula pamit. Ambo damel riyen nggih. Kuwe. Nggih. Eh. Napa, Pak? Kula pamit sik ya. Nggih, Pun. Nah, kerja dhisik. Nggih. Nggih, tos atos nggih. Nggih. Hati-hati. Komandan, katanya bapak iki paling. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ten saben iki wau. Oh, ten saben. Enggih. Oh, enggih pun mangke salah makan nggih. Oh, enggih, 10 menitan mawon, Pun. Jenengan rantos. Nggih, oh, enggih. Nggih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wis awan wayahe ngadengno bapak. Saken salah keluwen. Ya wah, berasnya kok karek titik, gak cukup lagi. Entah gak cukup. Ya Bu. Kira ana telepon teko komandan. Teko komandan. Kapan wis mang telepone Bu? Sik entas. Oh iya. Mangga kiriman ta Bu? Nggih Pak, iki mbeto kiriman tapi sepurane Pak ya. Ana cadang beras entek. Tak gakno. Iki. Gedang ae iki putih tok, sepurane Pak ya. Gedhe kanjeng. Iya, wis gak apa-apa. Eh, minggiran aja.
Pacule ngirno, Pak. Kesel, Pak. Iya, ta, Bu. Iki pengen mimik dhisik. Ya, Bang Roim. Alhamdulillah. Iku Pak sedangnya pengen mampir ganjil. Ditutup Bu. Kurane Pak ya durung iso adang mangko. Paling gawa gedang tok. Berasin entek ta Bu. Entek blas Pak. Karek pek piro tuwiti sak muni iki. Wah. Ya wis piye gak apa-apa aku tak mam gedang iki ae. Nggih Pak. Loh Pak, mangko nang telepon mangko. Oh iya ya Allah. Komandane Pak. Mangko nang ya. Nggih. Tak telepon balik. Ya tak telepon balik. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Cak Imron. Nggih, Dan. Mas Budi, Dan. Nggih, dalu ngapa, nggih? Loh, mangke dalu. Nggih, Dan. Acara istighosah Akbar ten Randengan O Gunung Sari. Siap, nggih. Nggih, Dan, nggih. Nggih diusahakan pun, nggih diusahakan siap. Alhamdulillah. Siap, nggih. Assalamualaikum. Nggih, Waalaikumsalam. Ya wis, Dik, ayo wis mulih pani wis sawan iki pisan. Iya, Pak. Ayo wis wangsul. Iki ben ana danut. Aduh lepe mang. Kok nek ono. Wis tapi. Nggih. Wis sampeyan iki jagunge. Yo gak. Oleh mang saman tinggal turu ah kowe. Kayak turu mangko Pak tak tinggal langsung sawah mangko. Turuan ke sapa to Le? Oh, sebentar muka kak ngelilir ya. Ya, mungkin. Kalau nak lona ini. Bu, aku di ngomong sama sampean. Di ngomong apa, Pak? Woi, bengi ku ngepampu terakhir. Lha apa kok terakhir? Temen ro dhewe, Bu, kebutuhane awake dhewe tambah dino tambah akeh, kebutuhane tuli ya ngono, itu mbah susu, itu pas no sepatune anak, ambek kebutuhan sing liya-liya akeh. Ku cawa kepingin cek iso podo mbek kancane, iso saman podo mbek liya-liyane. Tuli barang, aku kepingin nyambut gawe nang Malaysia, coleh duit akeh sama cek iso rombik kancane. Lha apa sih Pak, kok nang Malaysia barang? Wong aku ngene iku lho ya wis seneng, urip ngene iku lho ya wis penak. Kok katik rono barang pean iku? Ha iya Bu, lah tapi ya iku mang lho sampean gak iso podo mbek kancane kebutuhane anak-anak e akeh. Lah ora apa-apa Pak, wis ngene sederhana aku ya wis bahagia. Wes salah Pak, wes nyambut gawe ndek kene ae, saonoe. Sempenting sampean iso tetep khidmat nang NU. Sama ikhlas temenan, Adik. Ikhlas temenan, Pak. Ya wis lek sampean ikhlas, wis matur sepundi yo sampean iso nerima aku apa ono ni selama iki. Nggih, Pak. Kula nerima njenengan napa ono. Lho, Pak, tole tangi apa ne? Tangi. Ha ha ha.
nopo gano wong iki ya. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Salam. Monggo Binara. Hah? Ngene ya? Nggih. Coba monggo Binara. Nggih. Alhamdulillah. Tuh, lihat. Nggih, Pak. Ngobeja. Nggih. Kita jajan karen-karen iki. Atau Pak Ano kumpul-kumpulan nih maunya? Kumpulan narek yang ini ki biasa ngagur-ngagur lumpuk di ini. Oh, ini gini ngumpul-ngumpul ya? Iya. Waktu ngaren ya? Iya. Sangi yang biasa perlu nih. Tak ubi ya? Sampai nubi sih, sampai nubi ubi. Oke, oke. Saib. Ngopo cak kesibukan saya kita? Walah cak, is biasa, is ini ya buruh tani, ya sampai nyambi kitmah, ngewang di banser, jadi urip iki cak ono arti ini ngono lo cak. Kaya awak ini ki, aduh, angel ngarani. Tadanya aku kepingin melo di banser ngono. Oleh lah kaya awak ini ki melo di banser. Oleh sampean kepingin cak, yo oleh ta. Oleh to cak di banser wis losa. Dadane aku iki kepengin mek kaya awak iki KTP-ne ya wong edo iki lho. Oleh iya cak. Aku malah seneng lek sampean iso melok-melok ngewang-ngewang aku nang banser. Ngono oleh yo dadi. Oleh tak kandakno aku nang komandanku. Oh. Enjeni sampean seneng lek sampean kepengin. Ya iya lah oleh sampean kandakno. Iya siap cak siap. Oleh aku tak melok-melok di anu ngono lah awak iki ora nemen-nemen ngene lho ya. Oh bener iku cak bener sampean iki wis seneng aku tambah. Bangun aku merapisan yuk po ya. Ya rapopo ya. Masa rapi dah malan. Ya beneran lah sama Glomero aku tak ada bareng ni. Iya tu kok pina ada bareng ni. Jadi awak itu ada guna ni. Moso DKTB ni ku NU, DKTB ni ku NU, DKTB ni ku NU. Awak itu memang iso wah notok. Ono dorong-dorong iku jenenge banser dari ini. Ah, ngono lho ya. Ayo wis melok lah jane awak iki cek padha we kancane. Iya, aku malah seneng tangen iso bareng-bareng. Ketok kuyup rukun ya, Cak ya. Iya lah. Iya. Lah jane sampean melok mbok dadi ono barengnya aku. Sakjane ya. Iya ngono. Iya wis. Aku kandakno nang wong-wong. Iya wis engko tak kandakno nang komandanku ya. Oh, nang komandane ngono ku ya. Iya, Cak. Oh. Iki cara komandanku kru sampean kepin melok ini wis seneng membarengku lho. Ngono. Jane aku ora ngerti, Cak, ngono-ngono aku ki ndeneng tok. Mulai nang biyen iku. Iya, Cak, bener wis iso dhewe urip ya, Cak. Iya. Kan nemen-nemen nang ngono ya. Tak aku wis. Iya. Tak melok ngono-ngono ku wis. Ambil diombe sak wedange rokokan cak. Nggih, rokokan. Nggih. Rokokan rokok gak enak sing penting ngukus. Wis siap cak, wis alhamdulillah kirene mau nomor rezeki akeh mau kopi mau rokok. Sampai rokokan. Lan iki kene iki sak nemune wis. Ngono nek karen-karen iki yo dipangan wis. Masih rokok pokok ngukus. Walah cak, banser yo ngono biasae. Rokok is masih ono siji rokok bareng. Ono rokok akeh iso eding. Lah ya penake iku ngono. Ambil tambah konco. Nah, tambah konco. Iku ngono. Kok dungaren ta? Rene iki mangko. Walah sa iya. Iki nomor siji rene iki mang niatku silaturahmi. Yo saya awake dhewe tetep sambung tuluran. Nah, nomor loro cak iki aku kapan njuk tulungan sampean. Tolong apa kiranya aku mampu tak tolong. Gini cak, iki saya iki kan posisiku, iki butuhku saya iki pas akeh-akeh butuhi anak, kati lulusan barang, butuhi bojo barang, ya wakai cak, iya aku karpur ini, iya emang sampean iki kati nyerang gue. Turungi sepurane sing akeh cak, lek alam-alam ini kiri sepoto peteng, sembuh lek cak, soal dikin duwe. Iya kok. Olah. Kurang yo sing ketekan dhewe. Yo ngene lho Cak, kebutuhanku saiki nemen mepet ya yo. Wis piro titik ngono ya saonone. Kurang iki kan iki. Yo mbul arek ngono lah. Lek kene ndak arek ngono lek jane ngono lho. Aku yo ora janjeni. Iya iya.
Walah, ya wis cak gak popo lah jenenge. Cuma aku saja nih yo kate ambek sama acara ono wis kaya ngono ya tak nyun pamit cak yo. Ya syukurane cak yo, aku wis ora iso nyuwi apa-apa. Ya aku mah wis matur suwun, wis man kaya kopi, wis man kaya rokok matur nuwun. Nggih. Ipun ngoten mawon iki. Gula dolen ini sampean mesti ora nemu. Wis pas longgar aku mesti dolen rene aku cak. Wis buran. Iya padha-padha. Monggo nggih. Monggo. Nggih. Monggo asalamualaikum. Nggih, waalaikumsalam. Ya piye? Nggih, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bener. Iki omahe lakokan. Monggo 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 binara. Sepurane. Alhamdulillah. Apa iki, Mang? Iki. Aduh. Jago-jago ngarek mari dulin nanti ini. Ya, sapa? Ibu mangko ya arek mangko mbu sapa iki mangko. Golek selangan. Alam-alam koyo awan ini iki digolek selangan. Daleh gitu garing tak begini kan? Padahal garing gitu. Aladus, ya alhamdulillah. Hari ini sehat sekeluarga. Kaya pengen tuh panik tambah penak. Ya wes gini kita, wes pokok ono ubetan apa apa dilakoni ono ini dilakoni insya Allah lah ono edaran. Jadi kaya awal kepingin loh sampai yang itu urip mewah. Aduh, kok doai aja nih, kok doai tambah ngeluh kakak ajuran. Aduh, nganu, iki mah aku ana perlu ni. Dirini njaluk tulung nang sampean. Njaluk tulung. Anu, sampean yo kenalan Dante ah. Dante wedhus. Iki lho, kenalan Dante wedhus. Kaya duwe aku. Ono, dadi sari ono. Apa jenenge? Nuri. Iya, saya Nuri. Oh, saya Nuri. Ibu pelantik gede lah itu, saya Nuri. Gak apa-apa, Haman Terno. Iya, kapan-kapan. Oh, ya, lah, iso, kapan? Mariki. Iya, tak Terno. Oh, iya. Ya. Iya. Iya, serak butuh. Meni soalnya, Mandri Oyo, ya. Kami cuma kami meni kurban. Ya, gak apa-apa, tak Terno nang saya Nuri. Iya. Dan ini butuh di MPT. Ya, wis. Apa saya ini langsungnya ya? Iya, iya, gak apa-apa. Ya, wis. Ya, wis, ayo. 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 Ya, wis. Yuk, ayo. Kas. Iya, lek ngono tak terno ayo. Ayo, yuk, wis. Yuk. Iki ya, Mai. Oh, iki dak. Assalamualaikum. Oh, monggo, Minah, Kak. Eh, monggo, monggo. Nah, Kak, mari. Assalamualaikum. Salam. Ini, monggo, Minah, Kak. Iki. Minta cerita, no. Juragan wedhus ya belande wedhus iki, Bang. Ya napa ya napa? Wedhus api-api ya. Wedhus api-api lah di sini. Wis, monggo ditinggali, Mas. Cara dikurban iku cocok sak rene kene. Ini ta. Aku mangan takok nang tak yakin. Eh. Cara ini sama niki berarti. Wedhus gede sak malang raya. Iya. Saiki aku butuh wedhus. Tadi kayak kurban
ngono ae. Ya wis langsung delok ae nang lokasine ae menawa ana sing cocok ya kena dipitung ngono ae lah. Heeh. Timbangan aku ngomong omuk jarene sing ngene sing ngene sing ngene arek delok lokasine ae lan penak. Siap. Ayo. Ya ayo wis didelok niku. Duh, monggo. Ngono to. Ayo. Menawa ana sing cocok. Gol, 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 menang gol. Menang gol. Ayo menang. Wes mundur turu turu sik turu sik. Bawah ngiri iki ya kene. Yo. Wes kan milih sing di kan. Monggo kan. Wo iki super-super kan jenenge Itawa kan. Sing kedungko 15 kan. Tengah itu horor itu akan ya wis sedikit ya api api nih. Lagumang kok rada apik wedhus e. Ding. Ding, layak lagi ikut anda iku. Sing iku ya wis pitung ngono iki nambek sing duwe pembung ngono iku temane ati iki ya ora penak iki kanca kan. Iki kene mbek kokan dhisik mbek iki dipangan ana ya tambah penak golek pitungan. Menjane pancene apik lek wedhus e layak. Iya, apik Pak. Yo wis tergantung awake iki. Ini sampean di wis pancen aku ya wis lak foto ya. Iya. Apa yang di sing tengah iku? Yo. Di rak mang? Iku rego 7,5 iku. Iku rek. Iki cawo iki nganu 7,5 iki mang tak etung yo mah. Oh, siap wis, rego pasar wis iku deal iki. Nek rego pasar. Ya sih tak itunge dhisik ben pokoke penak. Iya ta. Ini di mangkono konco teko nang omah golek selangan lho kaya awak dhewe gak diopo-opo tapi tak rasa-rasakno kok cik kuat imane ngono sik melok bangsal iya ta Kang melok bangsal sapa kan duduke sampean ta Imron golek selangan delok awak isoro ni kaya ngono sik melok bangsal oh semangati jan apresianis sip ya iya terus aku iki mang melok-melok pisan. Lah sampean yo melok. Ya karepku kate melok ngono lho. Lah lek sampean melok aku tak melok lek ngono. Lah wong awake dhewe iki wis kanca suwe arek. Ya iku urip iki cak ora ngene tok cak ono perubahan. Iya cak ono perubahan nek pas bahasan mong golek kaya iki mangko yo ya apa sih dunia yo akhirate yo oleh jadi konco-konco iki tak melok melok pisan. Koncoku sing biasa cagongan iku. Iya iya iya, ya Allah. Banser. Iya melok banser. Urip iki ora ngene to. Dadi ono manfaate wong urip iki. Aku kepengin manfaat urip iki ya apa ayo tak padha melok ngono wis. Ya oleh melok banser iku. Nah, sing sementara iki mah sing melok banser kan jenenge Imron. Mesti sampean kan yo eru, yo opo sih kinerjane banser iki mah yo. Iku Imron sing paham wong aku iki yo sik kate melok. Ngono. Lah iso jenenge lek sak krungku yo jenenge banser iki mangko. Iki jenenge pendirine NU, melok-melok uripi NU ngono lho. Lah iso ayo sih coba takon. Aku yo kepengin melok nang ndi. Takon ae lho kaya awak iki wong awam nang ngono ku ora ngerti apa-apa. Iya dhewe yo wong awam. Aku tak melok aku pisan. Lah padha semangat ya ayo wis. Ora dunyo tok e wong sing digoleki. Iya, wong dunyo iki kena ono-ono kurangi kena digoleki lek akhirat iki lho kapan maneh. Iya. Ngono lho, Bos. Bismillah ya. Wis tak niati, wis tak kajati. Murip-murip NU. Iban Hansen kok murip-murip NU. Iya, jarene lele sak durung kuwi bancer iku mangko ya. Hulu balange enak dadi ulama. Hulu balange enak dadul ulama. Hulu balange enak dadul ulama ngono lho. Masih aku dhewe iki ya kepingin sih jajane melok-melok ngono ku.
Alhamdulillah ono dulur iki ngenehi informasi sing koyo ngene. Ya awak iki ora ngene-ngene tok nuru. Iya ono perubahan. Ya ono perubahan. Aku iki ora ngerti masalah ngono-ngono ku awam aku iki kepin roh ya opo. Padha kan aku yo awam. Nggih. Lho, lalek ancen awake dhewe sepakat melok bancer. Lah wong ndek kene iki yo ono wong nyambut gawe. Arek tak jahe pisan. Ngono lho. Ya menisan cek-cek ketok guyub ngono lho. Iya, iya, tak kasih lho. Dalam, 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 ini yang dalam. Pokoknya. Lo kene, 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 lo gak bisa kene. Ayo. Nah, iki mangko aku ada informasi teko konco. Iki melok banser lah, banser. Iki sak ngerti ku bian iki ono di pondok. Bian iki ono di pondok. Iku bian, jari ini dari hulung balangin Nahdlatul Ulama. Awe dewe iki ben gak golek dunyo tok. Wujudnya dunyo yang ingin iki tok. Ben oleh akhir hati. Wis kok ngawakmu iso mentah melo aku yo, tak jak melo bancer kon yo opo. Lha opo? Yo yo kowe lek ngono. Iki alhamdulillah lah bolo yo. Ngono. Sepakat yo. Sepakat yo melo bancer. Sepakat wis iki yo komitmen kita ayo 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 ayo. Ayo wis komitmen melo bancer. Dadi hulu balangin nak hadir ulama. Ya. Oke, mulai khidmat tanpa batas. Oke. Oke. Waalaikumsalam. Oh, Cak Nurin. Ya, benar. Ya, monggo. Monggo, monggo. Duh, monggo, benar. Wah, Assalamualaikum. Ya. Salam. Ya. Saking pembiyen niku. Oh, tiang-tiang niku saking griya, Pak Jaimul. Lah bolo-bolo niki mangko niki kan kepingine kan melok banser pun pun omong-omongan rundingan mateng di griya. Lah berhubung di mriki niki mangko aku sing kenal banser iki mung sampean tak jak mrene. Yo nopo sih banser niku kepingin lah gabung ning kene. Oh. Nggih. Tak pikir-pikir niki wae kok enten kanca niku ten griya. Kula tingali niku nggih wong kula niki tiyang peteng tiyang perih. Nanti sambutan dan kulo, lah kulo niki ya, wong tiang peteng buatan gada lah, niku cerita masalah banser, soro niki koyok ngunu kok si melo banser, jadi kulo niki terketuk. Oh, kepingin jauh posi banser itu. Oleh banser niku, wis dari segi nopo mawon nih masuk mawon niku. Lanjut dengan siap kepingin dados banser, kulo langsung terapi jangan ya. Nggih niki rencang-rencang niki rupine kok koyo semangat badhe tumut. Nggih. Tumut badhe tumut. Oh jenengan barang nggih kula kito yo. Juragan niki. Oh jenengan pun juragan niku tasih kepengin tatas banter mawon. Tatas banter ya mboten ngumati dunyo mawon. Oh mantap mantap mantap. Langsung niku kula terami sebagai anggota kula. Ya alhamdulillah. Nggih. Matur nuwun semangat. Nggih. Dan iki ngene dak sampe dudu toto carane melok bangsat iku yo nopo dadi kula niki kersane ngerti kula niki awam iki bangsat iki mboten ngerti pas lek kula yen iki kepingine kula niki tumut bangsat niku lek kate mlebu ansor iku iku kudu melok PKD dhisik lek bangsat kudu melok diklat sih. Tapi yang penting saya ikut tetap semangat sih yang penting itu semangat sih. Jadi preman sih kau ya aku ini iso cak yang lebih. Oh iso cak masih preman masih opo toko kalangan opo iso. Iso. Oh yang penting semangat berhikmat kepada NU itu iku sih luar biasa. Kita rasa nurip kau si orang no ayam ayam mie konco sing soro kau yang ngunu si melok bangsa. Tadi terketuk aku ini kebingin melok bangsa dulu ya. Oh iya iya iya. Melok kasari. Lah terus soal seragam iki ya opo ya iki seragam. Lek seragam kira-kira golek cilian ya opo? Wis gampang wis. Opo seragam opo jare aku. Yo. Ngono wae yo. Lek iki wong pira ini? Ah berarti ambek aku wong 5 yo. Ngene lho. Wong selek seragam sampean kok jagani kanggo iso bolo-bolo sing katene melok. Lek soal e londo iki mengko wis opo jare aku wong iki nyambut. Oh iya, ngono lho wis. Berarti aku mek wong loro tok iya. Ya wis. Oke, siap. Oke, siap. Wis opo jare aku iki tak nggih.
Lek seragam siap, meneh iki langsung ono kegiatan PAM. Semangat kabeh melo PAM ya meneh. Yo, melo yo. Siap ya. Penting siap. Siap. Ya wis meneh aku tak golek nang kono nang Malang golek belanja seragam iki. Ngono berarti meneh iki ngaiti nge-PAM ya. Iya, heeh. Awak dhewe aktif wis mulai meneh iku wis bismillahirrahmanirrahim. Ya wes, berarti boleh seragam hubungan apa ya budal bareng sama aku ya. Siap, langsung nyari seragam. Ya wes, tak terima sebagai sahabat-sahabat kantor banser. Oh ya, semangat suwun temenan nabi ya. Terima kasih. Ya, semangat luar biasa. Ya wes, cak, aku wes matur nuwun temenan nang sampean wis bolok-bolok wis ditampa dadi anggota ancor banser. Yeah. Sak mono wis cekape atuh tak nyuwun pamit. Lah meneh sok tak mrupuk tak golek seragame ancor banser karo juragan. Oh iya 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 iya. Wis cekap jaro aku wis lek tak pamitan boleh. Sik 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 sik. Sampeyan nate tuku seragam banser iku wis seru ah bentuke ya apa? Lah iki aku urung rublas iki. Oh sik tak dukono tak dukono. Iya lah mengkati-kati tuh pun kalau contoh nih. Nah, oh sing ini kia, kok keliru seragam ini? Oh sing ini kia? Iya, dorengnya sing ini kia. Oh, gak podo ya mbak, dorengnya TNI ya yo. Oh, gak podo, tapi tetep podo-podo njogot NKRI. Ungun. Iya. Mehae lek tuku lek tuku kliru tenan. Aku e bayanganku lek tuku dorenge iku sing ijo ireng iku. Oh, sampai kliru kan aja sampai kliru. Ya wis berarti sing iki yo. Wis yo. Ya bener. Wis ngerti ya? Wis paham. Ayo matur nuwun yo. Ya wis. Aku pamit mulih. Matur nuwun nuwun aku yo. Ayo sahabat ya. Ya sahabat terima kasih. Nah, punten iki kata. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Semuanya siap gerak. Tengah lenjang kanan. Gerak. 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 Istirahat di tempat. Gerak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Semuanya, pada malam hari ini kita akan PAM acara Istighosah Akbar yang tepatnya di Desa Gunung Sari, Masjid Darussalam. Untuk sahabat-sahabat sekalian, karena ini ada salah satu anggota kita yang baru yang bergabung di PAC Tajinan, maka kita akan memperkenalkan sahabat Nurul Yakin dan juga sahabat Jainuri. Sahabat siapa tadi yang satu? Ya, sahabat Ahmad Soleh. Alhamdulillah semuanya sudah pakai seragam lengkap dan juga banser. Dengan seragam yang Anda pakai, ya mohon maaf ya.
mohon maaf, kita sebagai anggota baru harus mematuhi peraturan yang ada. Dengan sahabat, seragam sahabat pakai, yang sahabat pakai itu seragam provos. Seharusnya sahabat pakai yang seperti sahabat Imron, sahabat Imron. Mohon maaf sebelumnya. Ngono mang yo. Sampeyan iku dikandani ora. Tapi enggak apa-apa, enggak apa-apa. Nanti setelah ini kalau ada program di Klacar, sampean ikut di Klacar. Baru pakai seragam yang seperti sahabat Imron. Siap. Yang sebenarnya harus pakai seragam punyanya sampean itu. Seperti sahabat Jugeng ini sudah betul. Karena beliaunya sudah mengikuti di Klacar, juga Jusbalan. Mungkin Sisbanpim belum ya? Untuk selanjutnya Sisbanpim. Itu ada aturannya sendiri di PO. Gitu. Ya. Mohon maaf ya sahabat Januri. Untuk sementara enggak apa-apa kita pakai seragam yang itu. Jadi PAC Tajinan punya berapa? 3 provos. 3 provos. Ya, enggak apa-apa. Enggak apa-apa. Mohon dimaklumi sahabat-sahabat semuanya ya. Untuk acara malam ini kita bagi tugas untuk di tempat parkir. Saya minta yang di selatan 4 personil, yang di utara 4 personil, juga di depan masjid sebelah kanan itu 2 personil, sebelah kiri 2 personil. Untuk sementara. Mungkin Ketua PAC Tajinan yang insya Allah malam ini hadir, maka kita akan dengarkan sambutan dari beliaunya. Monggo, sahabat ketua, dipersilakan. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat-sahabat Banser, Kecamatan Tajinan yang saya banggakan, seperti yang disampaikan oleh Kasat Korion tadi, bahwasanya alhamdulillah dalam minggu ini Kecamatan Tajinan mendapat tambahan 6 personel Banser yang bergabung dengan Satuan Koordinasi Rayon PAC Kecamatan Tajinan. Seperti yang disampaikan oleh sahabat Kasat tadi, memang dalam Banser ini kita membeli sendiri ya. Jadi pakaian kita membeli sendiri. Dan tadi disampaikan sahabat Zainuri, ini pakaiannya terlalu lengkap ya. Jadi ada pakai baret provos juga ya. Tapi enggak apa-apa, semoga itu nanti menjadikan semangat bagi sahabat Zainuri sehingga beliau nanti bisa mengikuti berbagai diklat yang akan dilaksanakan di PAC Kecamatan Tajinan. Salah satunya insya Allah bulan depan kita akan mengadakan diklatsar. Jadi nanti sahabat Zainuri mohon bisa ikut diklatsar dengan sahabat-sahabat yang lain. Siap ya? Siap. Sahabat-sahabat semuanya yang saya banggakan, intinya saya berpesan kepada sahabat yang masih baru, 6 sahabat yang masih baru khususnya, dan semuanya sahabat pada umumnya, untuk tetap semangat dalam berkhidmat kepada Nahdlatul Ulama. Ya. Kita sebagai seorang Banser, kita harus bangga menjadi seorang Banser. Kita jangan merasa malu menjadi Banser. Ya. Banser itu adalah orang yang hebat. Ya. Memang terkadang mindset dari masyarakat, seorang Banser itu penjaga parkir. Padahal Menteri Agama, dia adalah seorang Banser. Kemudian siapa lagi? Menteri BUMN, juga Banser. Dan lain sebagainya. Banyak sekali kepala desa, kemudian wali kota, bupati, semuanya banyak yang dari kalangan Banser. Maka kita sebagai seorang Banser, kita harus bangga. Bangga. Gitu ya. Kita harus tetap semangat. Meskipun mungkin di balik keseharian kita sebagai seorang Banser, banyak sekali lika-liku yang harus kita hadapi. Mungkin dari perjuangan kita dalam mencari nafkah, dalam kehidupan kita sehari-hari. Ini adalah sebagai tantangan bagi diri kita. Sahabat-sahabat yang saya banggakan, kita sebagai Satuan Koordinasi Rayon atau Satkorion Banser Kecamatan Tajinan, kita adalah satu tubuh. Andaikan satu yang sakit, maka anggota tubuh yang lain juga merasakan sakit. Jadi kita harus tetap kompak, kita harus tetap solid, kita jaga persaudaraan dan persatuan kita sebagai Satuan Koordinasi Rayon. Ya,
karena kita ada di bawah satu komando. Panser berada di bawah satu komando. Siap, sahabat? Siap! Mungkin itu aja yang dapat saya sampaikan. Tadi instruksi sudah disampaikan oleh sahabat Kasat Koryon. Setelah ini nanti silakan langsung mengambil tugasnya masing-masing yang sudah dibagi tadi. Dari saya cukup sekian. Ada kurang lebihnya saya mohon maaf yang sebesar-besarnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Semuanya siap, gerak. Tanpa penghormatan, bubar barisan. Dan apa cak ngelamun ya cak? Ini ki aku kelingan di oma ya. Gue tangan nih opo sih gigo kalau kanyat belas sih. Ngelamun nai, ini tangan nois. Di oma di oma lo. Sekoni diembu, sekoni, sekoni. Aku kelingan di oma, kisin di oma, kis banget. Nois, urusan di oma aku ai, tenang. Doma yo doma, bisa iki pangan lo dhisik. Wis lapor ali aku saiki mangan. Ala sak bojoku wingi sambat beras entek. Aku sih gak yakin ya. Kuwi gampang lek soal iku. Wis iso mikir sing doma sik saiki, yo pangan lo iku. Yo wis tantene wis. Yo wis mangan wis. Lek doma aku gampang wis. Pak nang bangsa, insyaallah ono ae dalan. Tenang ae. Ada, Mia. Iki ketar bensin iki, Mang. Dan ayo ngomong ae wis. Ayo, ndek ono bensin. Tapi aku gak nggowo duwe. Wis gampang. Aku ono iki teman, iki teman-teman sorong lo iki. Aku langsung numpang ini berarti ya. Anda pikir ya? Nah, iki bensin ini iki bensin. Ini bensin ini. Jadi awas dan. Dan. Kalau pun tak tuntunnya. Dan, kidan, bensin ini dan. Ayo ngisi deh, kidan. Ini ya. Kalau pun tak sama, sing bayari temenan, gak apa-apa. Iya, gak apa-apa, wis. Tak bayari, wis. 10, mas. Ayo bareng. Yo nama Imron rek, bareng-bareng. Aku pilih silaturahmi rono. Yap. Ayo wis. Yo. Wis, ayo. Rene. Ngimbron kan. Anu yo. Dendi sama Imbron iki. Aku dhewe ra terus. Takoke nang iki. Takok dhe wong-wong ngono lho. Iya. Mulai iki Imbron iki. Koyoke
iya iki aku dhewe ora tahu sapa kene aja ora paham iki rupane ora paham kan nggih ngirane Cak Imrom ini pundi ini iki oh nggih iki matur suwun nggih iki berarti yo iki paling tuh moso aku sing kok beras ae iki lho berarti digowo ono mah wong iki ya. Assalamualaikum. Halo. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ya Allah sampean Cak. Nggih. Iya Cak. Kok mbik bolo-bolo akeh iki mau. Bolo-bolo iki kepengin silaturahmi rene. Assalamualaikum. Aku pengin silaturahmi nang kanca-kanca. Lah kanca-kanca tak kandhani kaya ya apa nang sampean iku ngono lho. Lah iki ana rezeki titik. Aja didelok isine. Sing penting manfaat kanggo keluarga sampean yo. Aku gak iso nyumbang apa-apa iki. Iya. Wis iki sampean terima. Iki oleh kanca-kanca iki kabeh. Enggak, Cak. Iku yo ana beras titik. Kena-kena digodhok. Yo. Lah kowe gak iso kok kena anu dhewe iki oleh anuan teko kanca-kanca iki terus ngejak bareng-bareng rene silaturahmi nang sampean. Iya. Ngono. Ora aja aku kate ngomong apa sampe bingung aku wis matur suwun tok wis. Iya wis padha-padha. Ibarate Cak lek mlebu ning kene iki aku keterketuk atiku lek abot ayo padha disangga ngono lho Cak. Iya. Dadi lek kok kabotan iki gotongan dadi padha penake ngono. Lho Mbah. Oh nggih. Nggih, Mbah. Repot mawon, Mbah. Mawon, Mbah. Punten nggih, Mbah. Ya, punten. Nggih, punten. Oh, Mbah. Telepon sitok ae. Nggih, nggih. Sing penting sehat, Mbah. Seger waras. Monggo niki sakmonten nggih. Nggih, nggih. Nggih, nggih. Nggih, nggih. Nggih, nggih. Ayo pangan. Ya. Monggo-monggo ditiki. Mak kula seneng. Monggo. Nggih. Nuwun sewu nggih. Ayo sepangan ayo. Nggih, nggih. Wala wis ayo wis timbang Pak Baleni maneh aku gak iso ngomong apa-apa. Iso ku wis mek ngomong matur suwun tok, tekanan sampean kabeh wis ngomong sembarang kali matur suwun temenanan aku matur suwun. Iso ku mek ngono tok, ngene ngono mek kanca-kanca yo. Muga-muga iso nyukupi sak bendinane. Amin, amin. Ngono lho. Iya Cak, wong iki mangko ya jenenge wis kadung dadi organisasi. Ya kepingin lah nyambung seduluran, sambang-sambangan supaya aku ya cek rugone sampean. Ya sampean lek pas liwat-liwat kono ya ojo sampe gak mampir nang omah monggo pinarak nang bolo-bolo ngene iki. Eling kapan-kapan maneh sampean dolen wis nang Gunung Sari soalnya aku wis melok banser iki. Iya, bisa alhamdulillah Cak, aku matur suwun. Maro yo roh sampean sing biyen koyo ngono iya. Sing penggaweane tibane nang ati adem Cak, melok banser iku panjene. Koyo penak nang pikiran, moro tenang, bojoku yo ayem. Anakku sekolah alhamdulillah iso lancar saiki. Alhamdulillah awake dhewe golek rezeki saiki gak ono apa-apa. Iya dirasa-rasakno jane penak. Nane melane melok ngene iki. Saiki seneng bareng, bareng, bosong bareng. Iya. Ya juragan ya ngono, lek ana kancane kekurangan iki ya apa gan kudune ngono koyo sampeyan iki. Dadi mancing semangate kanca-kanca. Paling enak ya kok ngene iki mang ayo bareng-bareng digotong bareng ki mang ya. Heeh. Wis penak wis ya. Monggo kene disambi monggo. Nggih, nggih. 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 Ya wis ah, lek ngono aku tak nyun pamit wis. Wis sampe ngono to. Iya. Sik. Mumpung ngene iki nglumpuk ya. Ayo gawe video ya. Iya. Cek awak dhewe iki ngono ta. Ketok kompak ngono, ketok paket ngono lah pisan yo. Ketok kompak, kenang-kenangan. Kayak kenang-kenangan lah.
istiqomah nggih. Iki nyambutan iki. Nggih, sudahlah. Mbah, dongaken lancar, Mbah nggih. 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 Wonten wonten beras kendi. Nggih, mugi-mugi manfaat nggih. Matur suwun nggih. Amin. Rambut gelilat dalam rano dan rano barat kata ono bledek nyampah nyandung atau kocok tisma atau motom norok orang dan delok uduk tetep ngeer wisiro anai kawati doro kang den perintah dening gusti ngabekti marang kau kawulo uga diparingaken rido kang bejo uga lelampahan ngabekti marang guru mula kowe sira dicemplung ing tanah candra muka kawah candra muka kang godhog sira kang jejer dadi raba kang sampurna ini ngabekti marang gusti wis jumbiran.